Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahirrahmanirrahim. Biniyatil irda ilahi ta'ala wa ridha Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Al-Fatihah. Ila hadratin Nabi Mustafa Muhammad Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Wa thumma ila hadrati Syekh Abdul Qadir Al-Jilani. Wa thumma ila hadrati Sayyidi Syekh Bil Hasan Ali Asyadili. Wa thumma ila hadrati Sayyid Abdul Malik bin Yasmi Yahya. Wa thumma ila hadrati Syekhina wa mursyidina wa murabbi ruhina Maulana Al-Habib Muhammad Lutfi bin Ali bin Hashim bin Umar bin Ta bin Yahya. Atalallahu amra fi sihafiyah. Wa li jami' masyayikh Darut Tauhid Al-Hasaniyah. Wa li jami'il muslimin wal muslimat wal mu'minin wal mu'minat. Min masyariqil ardi ila magharibiha. Barriya bahriya khususan aba'ana wa umadina wa ajdadana wa jaddatina. Wa ustadzana wa masyayikhana. Wa masyayikhina wa liman ista'ana bisahbih. Wa khususan suai bihadzal kitab an-nasu'udiniyah wal waswaya al-maniyah. Al-Fatihah. Bismillahirrahmanirrahim. Qala al-musannif rahimahullahu ta'ala wa nafa'anna bihi bi'ulumihi wa amaddana bi asrarih wa adalina min barakatihi fid dharain amin. Bismillahirrahmanirrahim. Qala Allah ta'ala innal ladzina yuhibbuna an tashi'a al-fahishah. Innal ladzina astuna wa kan yuhibbuna iku temen sapa alladzina an tashi'a ingin ta sumean sapa al-fahishatu aba Allah fil ladzina ing dalam kalangan akeh amanu kang padha iman sapa alladzina azabun utai sesa alimun kang sangat larane fid dunya ing dalam dunya wal akhirah lan akhirat. Wa qala alaihi salatu wassalam man satara musliman satara Allah fid dunya wal akhirah. Mana utai sapane wong satara kang nutupi cacate sapa man musliman ing wong Islam satara mangka nutupi ku ing cacate man sinten Allah Gusti Allah fid dunya ing dalam dunya wal akhirati lan akhirat. Wala yusiruna aja ngakehaken al-haudha ing ngrembug fi uyubin nas ing dalam pira-pira cacate mungsa. Wa dzikri masawi imlan nutur pira-pira alane nas. Wa kasfi auratihim lan buka pira-pira cacate nas. Illa kullu munafiqin angin sapa saben-saben wong munafik mangkutin kang den bendoni. Jadi iki menerangkan tentang dirinya Pak ini dijelasno neliti utawa tajassus golek salah wong. Iki dawuh Kanjeng Nabi, man satara musliman satarahullahu fid dunya wal akhirah. Barang siapa yang menutup aib sesama saudara muslim, maka satarahullahu fid dunya wal akhirah. Maka Allah akan menutup aib orang tersebut, aib orang sing gelem nutupi aibe dulure, ya bakal ditutup genten kalian Gusti Allah ing dalam dunya lan akhirat. Wala yuksirul khawda fi uyubin nas wa dzikri masawihim. Dan janganlah kalian sesama muslim iku cara mana ngerumpi ngomongna aibe sesama wong Islam, sesama manusia. Rasan-rasan nek cara maknane. Wa dzikri masawihim lan nutur pira-pira alane, maksudnya dirasani keelekane. Wa kasfi auratihim. Aja sampai juga membuka aib-aib saudarane sesama
muslim, sesama manusia. Illa kullu munafiqin mamqutin. Kecuali orang-orang sing munafik sing dan bedone ke kalian Gusti Allah iki ya wis ben ae wong trae tanda-tandane ya ngono iku. Cuman nek sesama muslim padha islame padha nyembah Gusti Allah ya nan. Aja sampai kok saling membuka aib, saling menjelek-jelekkan ning gurine cara. Aja sampai. Nah iso ya ditutupi lah. Intinya ya orang bahas wallazi yajibu 'alal muslimi idza ra'a min akhihil muslim auratan ayastura alaihi. Wallazi undai perkara yajibu kang wajib 'alal muslimi atase wong Islam idza ra'a takalane ora sapa Islam min akhi sangking sedulure Islam al muslimi kang muslim auratan ing aurat utawa aib ayastura iku Arab yen nutup sapa muslim ha ing aura alih atase akhi. Maka dijelaskan ing dalam kitab An-Nasuh Dunia wallazi yujibu 'alal muslim idza ra'a min akhihil muslim auratan ayasturaha alaihi. Ketika seorang muslim tahu saudara sesama muslim itu mempunyai aib, mempunyai kejelekan yang ia ketahui, maka wajib bagi orang tersebut, wajib bagi orang yang mengetahui itu mau untuk ayasturah ali, untuk menutupi aib sesama saudara muslim. Wajib itu hukumnya. Wa ayyan sahahu fi sirri bilutfin wa syafaqatin. Terus kemudian tugas awak dia apa? Menutupi yang pertama, yang kedua menasehati secara pribadi, menasehati orang yang ngarepe akeh. Bilutfin wa syafaqatin dengan cara yang halus tur sing ana belas kasih ngono kuwi. Wallahu fi aunil abdi maka abdu fi auni akhi. Wallahu a'lam bishawab. Subhanakallahumma bihamdika asyhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilaik. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.